Duga aku kepareng babine kadang kadang terno ning tlatah ciro. Rambutmu malah. Rambutmu Ini kok dadi bulan berkon kanca wonten ing tlatah ciro. Nyawi jiman tunggal jati tresno datang Kusuma Jaya. Sistem akal putra yang sabian itu datang itu semua doang terjauh siang menikah yo Hayuwun pangsul datang gopo dia gaya lancar karo bedang kene penindakan pakaian luhur muri ngene budaya wonten ing tlatah Cira muga sadaya ngalunga dulur sawijining tunggal jati dateng Surabaya ya Benil mampak lumampae sadaya naga barong kang nindakaken pakaryan luhur. Langkah dari pesane naga barong karos remen sanget kawula tlatah Cira sekawe sampun kawantu ing sadaya kadang-kadang pandemen Kusuma Jaya. Sadaya kekayonan kang sesami rupa sekawe kawiyak yaksa ya raksasa lan aran setan kober kira-kira lampahipun kawujuding setan kober ya yaksasa ya yaksa kang sampun mandhap perang gunung kadewi tanpa rubuh angin kang tumiyung tekaling setan kober iya Diwete kancil ning kene ana daharan kang enak pawujudaning raga. Dijuling-juling ayo padha didaragani. Padha wanine wujuding naga lan uga yaksa perang tanding adu kasih bayang. Aja endo naga lena pangindhap sempal utuh. Oh iya. Oh,
ya. Ya pas, ya, ya pas, ya. Mundur siji sang sawiji maju malih. Amarga kakak pawujudane naga. Ning di mau nangane aja mlayu ya. Ucap ampuh temenan kowe conjur aku. Gerak. Yos, Padha keplayu oleh naga sawe kabeh gayaning setan kober kang nanggung candhi guguh anggenipun nindakaken sedaya saling bingah ngatoaken suka pari suka. Wujude naga ning dipayune ora weruh. Aton kabeh padha guyub durur kanca cira. Ana ing tlatah Donorejo. Dono kuwi duwit rejo kuwi kanikmatan. Akhire duwite akeh ya nikmat ngono wae. Supaya kabeh padha gampang oleh nyambut gawe, kabuka kabeh barang rezekine, kabeh padha selamat ilujeng didono sengkolane. Kaya dirham kepasane nganggo mustika ing silahe pawujudaning singa ya ratuning singa barong kusuma jaya.
Dalam kesempatan ngurung yang sama terus saya langsung menunjukkan kantor nanti dengan sebutannya dalam lain kehormatan. Kata dia dan dosakan kebenaran si Robo. Tujuan adalah secekah datang Robo. Kita buka dan secek itu. Nosong kau tekalane. Lain matan gesan kapal ngati. Dalam baterai tak lagi Robo. Yo mau sing bareng nang monggo. Mesam-mesam kau jetaning gombong maring sing bareng. Aku tarik badan aku pernah katakan sampe ora aku. Nah, dulu kamu gimana belajar ini? Aku semua ya.
dona yen to sekolah kata perkara satu gal sama satu gal. Kita kapon kakak di sekolahnya tak hak silate tak dahari di ojo lanjur sing melayu kau juga naik sekolah. Pateng bleret suarane katon gemuruh suarane kalau sedaya pengolahan duwe tau kabar yang semua barang semua daya papan cacai gawe sengolongan saged kadar sadaya nganti resik anggenipun nindakaken pakaryan. Aus.
adicara tandhaipun samangku ya adicara kira satrep semoga dina bareng ketemu datang betane boten ing gua katriyan dalam semua yo pamit nuwun katur sembah jawuh. Kadang Krisna ngelwapaipun adicara pambuka tarian Singa Barung Kusumaja kang nampun aturaken tanugi sarana ndhahar sengkala mugi sadaya kanggo tindakaken kanthi donga mugi saputuripun Kusumaja mangke sadaya keluarga agung wonten tlatah Cira lan disugi Dewi Gajah berparing ana bekas selamat wilujeng sadaya kemawon katrasaken adicara tarian Barang Kepang Kusuma Jaya.